Oke, corona boleh melumpuhkan ekonomi, tapi jangan sampai melumpuhkan keimanan kita. Setuju? Monggo, kula suwun setiap saat panjenengan saking tindakan, saking nyambut damel napa kemawon, cepet-cepet enggal cuci tangan. Mila menika kula suwun dhumateng Bapak Ibu sedaya, teng griyanipun nek saged di setiap tempat ada tempat untuk cuci tangan. Ini semua adalah upaya kita untuk kita menjaga kebersihan. Terus salah sengipun babakan watuk niki Pak Bu. Wahe niku rasa sero-sero. Oke. Le nutup ampun ngagem telapak tangan. Ampun ngagem telapak tangan. Oke. Tapi kita nutupnya dengan nah. Dengan napa nggih duwe siku ning sing jero. Oke lah. Oke. Terus ampun ngantos jenengan nutup niki terus mangke bukannya kelompok apa? Karena penularan virus corona itu diawali dari tangan. Terus nek panjenengan bar nutup ngagem, nutup watuk napa sing jenengan pun kena virus, terus juga nyekel napa gagang pintu, nyekel napa kemawon terus nyekel wong liya, nah niku sing berbahaya. Menika monggo sareng-sareng nek bar watuk bar napa-napa enggal-enggal nek ngagem tisu, tisune enggal-enggal dibuang wonten ing tempat sampah. Dulur-dulur kula sedaya jamaah, alhamdulillah dalu niki kita dikempalke Allah wonten majelis mulya kanthi kawontenan sehat. Kula yakin, seyakin-yakinnya dulur-dulur sing rawuh ten mriki sehat-sehat. Buktine dugi mriki kanthi melampah piyambak-piyambak. Boten wonten ingkang dipun angkut ambulan. Boten wonten ingkang digotong, boten wonten ingkang dipikul. Niku tandane sehat. Sehate dipun sertai kalian afiat. Mila biasa dipun sebut sehat wal afiat. Sehat wal afiat itu artinya sehat yang tidak digunakan maksiat, sehat yang digunakan melakukan kebaikan, sehat kadamel ibadah, sehat damel nindakke kesainan. Niku sehat wal afiat. Karena ada orang sehat yang tidak afiat, alias sehat ning hobine maksiat. Wonten mboten? Rawuh. Lenggahe sisih pundi? Malah setahu saya memang 99,9% para pelaku maksiat itu adalah orang-orang yang tubuhnya sehat. Betul? Sing tukang nyolong, tukang nyopet, tukang rampok, tukang korupsi, niku kata-katanya tiang sakit napa tiang sehat? Sing tukang gambleh, tukang fitnah, tukang undat-undat, adu-adu ngerasani, niku kata-katanya tiang sakit napa tiang sehat? Niku sehat ning boten afiat. Sehat didamel maksiat. Sehat kelakuane awon. Sehat nakal. Sehat tumindak zalim. Niku sehat sing boten afiat. Alhamdulillah kulon jenengan diparingi sehat purun ibadah, sehat purun ngaji, sehat purun sholawat, sehat purun zikir, purun nyebut asmane Gusti. Niki luar biasa loh, wong sehat gelem nyebut asmane Allah. Yen tiyang sakit kok purun zikir, purun nyebut asmane Allah, niku biasa. Ampun gandengane, pun setelane, wong loro gelem nyebut. Begitu diparingi sakit, Allah, ya Allah.
bini yo. Wong sakit purun zikir, purun nyebut asmane Allah niku lumrah biasa wis gawane. Ora digatekke aku. Lah yen wong sehat kok purun zikir, ini luar biasa. Mudah-mudahan diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pun di tengah keresahan masyarakat terkait virus corona. Ternyata masyarakat Kulon Progo tidak takut corona. Ini bukti. Oke, corona boleh melumpuhkan ekonomi, tapi jangan sampai melumpuhkan keimanan kita. Setuju? Walam yakhsha illallah. Tidak ada rasa takut kecuali kepada Allah. Ini bukan berarti saya ngajari panjenengan untuk sembrono. Orang itu ngedang kolo. Haram hukumnya ngedang kolo niku. Ikhtiar wajib. Membentengi diri dari sakit wajib, jaga kebersihan, jaga kesehatan wajib, itu sarana ibadah kok. Tapi takut corona nggak boleh. Lamun penjenengan takut niku sing angsal ngeten, takut sakit bukan karena takut mati, takut sakit niku mangke yen aku sakit ibadahku ora iso maksimal. Yen aku sakit ge aku tahajud yo kerepotan, maca Quran ora iso rutin. Nah, niku angsal. Tiang niku kematiane sampun dipun pesthi dening Gusti Allah. Pun ditentokke Allah, pun ditakdir Gusti Allah. Matine kapan, ten pundi, jalarane apa? Itu sudah tertulis di Lauhil Mahfud. Ya wong niku yang jalaran kematiane umpama kok mergo virus corona, najan ten pundi-pundi nganggo helm teropong kaya satria baja hitam, ge awake dibungkus plastik sekujur, tetep kena. Mergo niku jalaran matine virus corona. Ning yang jalaran matine ora mergo kuwi, contohnya misalnya Kudung Ijo kae. Sing lemu kae. Kae umpama kok matine mergo gizi buruk. Aku mbok awake dirubung corona kebak, ora bakal mati perkara corona. Mergo jalaran matine sebab gizi buruk. Sakniki kathah tiyang sing imane luntur gara-gara. Nyun pangapunten nggih. Kula suwun kadang-kadang terutama kaula muda, kanca-kanca remaja, ampun gampang-gampang nge-share berita-berita terkait virus corona yang belum jelas kebenarannya. Masyarakat kita sudah resah, jangan diperparah. Masyarakat kita sudah banyak yang ketakutan, jangan ditakut-takuti lagi. Kasih semangat. Niki artinya mboten kok kula ngajak panjenengan terus sembrono sepinah meleh, mboten. Anjuran pemerintah tetap harus kita laksanakan. Cuci tangan, iya. Kita asal mau hidup dengan gaya Islam. Ya mulai dulu Islam sudah mengajarkan cuci tangan. Panjenengan sedinten sedalu sholat maktubah mawon pun 5 waktu. Niku mesti ngangge wudu. Lah wudu niku disunahke cuci tangan. Mboten namung cuci tangan, ya cuci mulut, cuci hidung. Bahkan sedaya kita fikih dalam Islam, bab pertama mesti bab toharoh. Itu bab kesucian, bab kebersihan.
Ini kan peringatan juga dari Allah betapa kita disuruh kembali kepada ajaran Islam yang baik dan benar. Saget dipahami nggih? Saget dipahami nggih? Ya, antisipasi jaga diri wajib. Ning aja nglalekke ndonga. Sing kathah le maoso, donga tolak bala, tolak wabah, tolak penyakit, sing kathah le maoso selawat. Ampun supe. Saniki do keweden ge lali ndongane. Jadi kaya-kaya nyawang wong iki ketok virus corona. Jadi arep salaman hi corona. Sak dalan-dalan iki corona kabeh ngono terus sampe. Pun kula namung badhe ngajak panjenengan angen-angen dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya la tasfu lil mukmin. Dunya iki ora iso bening kanggone wong mukmin. Jadi bagi orang mukmin dunia ini keruh. Bahasa Inggrisnya the butek. Dadi dunya niki butek, dunya niki reget, dunya niki ruwet. Mergo dunya niki panggonane masalah. Panggonane napa? Urip nang donya berarti urip sajrone masalah. Gelem ora gelem menungso urip teng donya niki ngadepi maka saya yakin yang saya hadapi malam ini adalah orang-orang yang bermasalah. Lho pancen donya iki panggonane masalah kok. Wong urip kudu gelem bermasalah. Wong niku dereng gadah omah masalah. Sampun gadah omah masalah nyaut to sayang orang di duit duitnya oke burung untuk penggawean wes untuk pekerjaan durung duwe bojo wes duwe bojo bojone urip bojone mati malah kadang-kadang antarane bojo urip karo bojo mati kuwi masalahe luwih gedhe bojo urip. Ana wong wadon kuwi duwe bojo, awake kuru, ngrik-ngriken. Sakit-sakiten. Saben seminggu nyontekke ping telu. Mlakune nganti nyenting-nyenting. Lho bareng ditinggal mati kalih sing lanang niku malah seger lemu montok. Yuk konco-koncone kaget, mbak sampean ditinggal mati bojo kok tambah lemu, tambah seger, tambah montok. Ya iya, saiki uripku munda enteng. Soale penyakit wis ilang. Mesek urip ora ngrokke wong. Lho tentunya niki lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Keluar dari satu masalah itu berarti masuk ke dalam masalah yang lain. Lari dari satu masalah itu artinya mendekati masalah yang lain. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka kita jangan menghindar dari masalah, jangan bikin masalah, tapi juga jangan cari masalah. Ayo tuh sayang semangat. Kita jangan lari dari masalah, jangan bikin masalah, tapi juga jangan cari masalah. Masalah yang ada, mari kita hadapi. Masalah yang ada, mari kita garap. Supaya kita bisa menikmati masalah. Lho pancen hidup niki selalu bermasalah kok arep mlayu piye? Masalah yang ada mari kita hadapi. Berhasil alhamdulillah. Gagal ora apa-apa. Bukane kaosmu sing tulisane aku ora apa-apa. Bukankah kegagalan itu adalah keberhasilan yang tertunda? Oh, ngomong penak. Ketara wong gampang putus asa kuwi. Lah sekarang
kenging punapa menungso urip teng donya niki kok selalu diparingi masalah, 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 masalah terus diparingi masalah. Ada beberapa hikmah. Pertama, supados kula panjenengan purun nyaket dateng Gusti Allah. Soale menungso niku watake purun nyaket dateng Allah yen sampun nampi masalah. Yen orang duwe masalah sok-sok nglalekke Gusti Allah. Kadang-kadang menjauh saking Gusti Allah. Kenikmatan terindah dan terbesar dalam hidup ini adalah mengenal Allah. Nah, kula sampean saged kenal Gusti Allah niku syaraté kudu nyaket. Lah rata-rata menungso niku gah kok nyaketen Gusti Allah. Mula perlu ditekan ngangge masalah. Yen ditekan ngangge masalah, nembe purun nyaket dateng Allah. Soale ngeten pangapunten nggih, masyarakat panjatan. Niki najan wis tuwa-tuwa. Sedaya rak bekase bocah cilik. Nggih mboten? Sing sakniki dadi camat niku nggih bekase bocah cilik. Sing sakniki dadi kapolsek niku nggih bekase bocah cilik. Sing sakniki dadi kiai yo. Nggih. Dadi kula sampean iki bocah cilik sing wis tuwa. Mula kelakuane bocah cilik niki sok-sok mboten sakti ilang. Watake bocah cilik niki tesih katut terus ngantos tuwa. Napa diantara watake bocah cilik niku napa-napa nyuwun dipaksa. Yen ora dipaksa mboten purun. Lare alit rak ngoten. Adus njaluk dipaksa, ngaji njaluk dipaksa, sekolah njaluk dipaksa, kadang mangan njaluk dipaksa. Nganti cawi lho njaluk dipaksa. Lagu lo zaman kini orang dipaksa nganggu masalah biasanya mboten purun nyaket dateng Gusti Allah. Kadang kok tiang niku mboten nate wiridan, mboten nate zikir, bareng dipaksa diparingi masalah, utangnya oke, langsung muter tasbih, zikir terus sumiati, sulastri, sunarse. Oke, ngapalke rondo sak kulon progo. Biasane orang nate tahajud bareng dipaksa ngangge masalah anake nakal, males sregep lah tahajud. Takbire nganti melungker-melungker. Jadi kula panjenengan diparingi masalah niku supaya langkung akrab dateng Gusti Allah. Pun nomor kali, kenapa manusia selalu diberi masalah demi masalah? Supados menungso niki tambah pinter. Wong niku lek badhe ngadepi masalah mesti tambah pinter, mergo tambah pengalaman. Nyuwun pangapunten, kiai niku umume ra pinter. Yen ora pinter ya ora dadi kiai. Mergo kiai niku sering ngadepi masalah. Kiai niku kathah tamu. Dadi yang namu sowan ten kiai niku rata-rata nggawa masalah. Nyuwun solusi ten kiai. Dadi akhirnya ya kepeksa buka-buka kitab, sinau meleh. Mados solusi, mados jawaban. Tambah ilmune, tambah pintere. Gek pancen masyarakat niku wonten urusan napa mawon rak moro kiai. Arep besanan moro kiai, lamaran ngejak kiai, mantu yo njaluk ndongake kiai, sing di mantu meteng yo ngundang kiai, padahal kiai ora melu urun. Sing di mantu wae babarke yo ngundang kiai, wis jan urusan apa wae, utange akeh moro kiai. Bojone meteng tua ora babar-babarke moro kiai, bojo cerewet moro kiai. Nah, kula nate kok dipuruki tiyang jaler ngoten niku nggih. Nyuwun donga, Yai. Kagem napa?
bojo kula cerewet banget. Kula nyuwun donga sing kena nggo bungkem cangkeme wong wedok. Supaya buntu ngoten lho ya. Nggih kula paringi, wis gampang kuwi wacake iki. Sumumbuk mun ung yum fahum layar iki. Padahal aku lagi wae dicelathu bojoku. Ya pancen yen ora cerewet ya ora wong wedok. Cerewet bagi wong wedok hukume wajib. Yen ora ngono wong lanang ora iso apik kok. Duit iki mesti entek terus yen wong wedok ora cerewet. Nggih Bu nggih? Setuju. Kenapa perempuan kok lebih cerewet daripada laki-laki? Soalnya perempuan niku teliti. Jadi barang cilik-cilik niku diopeni. Mulane yang ten pasar blonjo sing sering kapusan niku bapak napa ibu? Blonjo ten pasar sing sering kapusan ibu napa bapak? Bapak ora iso ngenyang. Yang wadon wis cerewet banget ngenyang niku yen urung diiloke nganti lambene pritil urung mandek. Masa arep tuku jeruk setengah kilo wae dipenyeti siji-siji. Nganti gepeng kabeh. Ora sida dituku. Ming dinyantok jeruke ngene iki pira Mbak sekilo 20.000 deh larang banget jeruk ming sak upil-upil 20.000 bakulen nesu Mbak Mbak rupamu ayu upilmu sak jeruk-jeruk ya ana wong ngoten iki dereng nate pireng crito ono wong lanang duwe bojo cerewet banget konser terus ngomel niku lho lak konser kok isuk konser awan konser sore konser bengi konser wong lanang diomeli terus anyel to akhire diapake wong wadon ngene nah iki ambake duwe sumur ten ngrine omah gadah sumur ten wingkinge griya akhire isuk-isuk ngoten bojone niku dijak ten sumur dijak angok-angok terus dijongkrokke bleng klebu nah, syukurin rasain mlebu nyang omah udut nyantai yes merdeka ora krungu konser bareng sore mesake ya Allah bojoku ketisuk nang juru sumur piye nasibe akhirnya dipaduske tampar ya arep dientas cemplungke plung bu iki lho tampar cekelono tak tarik toware mabut bareng tekan dhuwur sing metu dudu bojone jin lanang kok wedi brewok riwuk matane sak piring-piring kaget ki wong lanang lho lah kok kowe sing metu bojoku nanti tenang Mas bojo sampean aman ning jero sumur lah kok kowe sing metu sepurane Mas aku ora kerasan sak sumur karo bojomu lho diomeli terus kok dadi kesimpulane apa berbahagialah bapak-bapak yang bojone cerewet dadi omahmu dijamin aman saka jin jin wae ora kerasan karo wong wedok cerewet tok. Iki wonge teko nganggo kudung rupane abang. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku mbiyen, tapi kiai sakniki mulai ditinggalkan masyarakat. Masyarakat sakniki lek enten masalah napa-napa mboten moro kiai. Anak nakal mboten moro kiai, morone psikiater. Bojo meteng tua gak babar-babar ke mboten moro kiai BKIA bidan dokter spesialis kandungan ini ngoten utang okeh ini mboten moro kiai koperasi simpan pinjam soalnya masyarakat wis do ngerti kiai ini dhewe utang okeh kula sampeyan diparingi masalah terus kalih Allah niku supaya tambah pinter supaya tambah ilmune. Orang hebat itu bukan orang yang hidupnya tanpa masalah. Justru orang hebat itu adalah orang yang mampu menghadapi dan mengatasi masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ora paham ya wis. Aku ya ngerti wong kene iki ayu-ayu ning oon. Dilanjut mboten? Nomor tiga, nyapa kulo sama urip niki kok diparingi masalah terus supaya kulo jenengan iso ngerasake enak, iso ngerasake seneng. Lah wong niku iso ngerasake enak, iso ngerasake seneng yen mantun ngalami masalah. Kenikmatan, kesenengan hanya akan
akan dirasakan setelah kita mampu melalui masalah demi masalah. Contoh, kipasan itu akan terasa enak setelah mengalami masalah, namanya sumuk. Betul? Lek ora ono masalah sing jenenge sumuk, kipasan yo ora enak. Kemulan akan terasa enak setelah kita ngalami masalah, namanya kademen. Makan terasa enak setelah kita ngalami masalah, namanya lapar. Kok kenyang? Lapar. Saiki aku teko, jawab. Petuk bojo, ketemu bojo. Seneng napa mboten? Enak napa mboten? Setelah ngalami masalah, namanya kangen. Lebar kangen ketemu bojo. Tapi ini orang kangen, bendino ketemu, anyep. Enggak berasa gitu loh. Bisa sepon. Mula aja kaget, kadang-kadang kula sampean digudo karo Gusti Allah, dijauhkan saka bojo. Bojo kerjane luar kota, nanti 10 dino, 15 dino. Niku kersane wonten kangen. Oleh wis kangen, ana masalah kangen, terus ketemu. Dahsyat, men. Paham betul? Kadang digudo karo Allah, pengkerengan karo bojo. Pancen disetel ngoten. Tujuannya mangke kersane kangen. Ora manggil yo ben. Makane kula lek kadang-kadang wonten jadwal ngaji luar kota, luar pulau sampai 10 dino, 2 minggu ya tak syukuri. Alhamdulillah. Ini cara Allah untuk menanamkan rasa kangenku. Tapi ya kesuwen ya iso tayengen. Cah cilik ngomong pasul ini. Mesisan diamplas. Nomor telu mau supaya ngerasake enak lan seneng. Kenapa manusia kudu ngerti enak, kudu ngerti seneng? Ngopo menungso kok kudu ngerti enak, kudu ngerti seneng, kudu ngerasake enak, kudu ngerasake seneng? Sebab Gusti Allah niku ndamel panggenan sing isine khusus enak, khusus seneng, namine swarga. Lha umpama menungso niku mboten ngraoske enak, mboten ngraoske seneng, ya ora pengen mlebu swarga. Padahal Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannah illa mayyarjuha. Ora bakal iso mlebu swarga kejaba wong sing pengen. Lah supaya pengen mlebu swarga, wong swarga niku panggonan penak, panggonan seneng, ya kudu ngerti penak, kudu ngerti seneng. Muga-muga paham. Nomor papat. Ngopo kula sampean kok diparingi masalah terus supaya kula sampean dadi wong apik. Donya niki kumpulane wong apik karo wong elek. Dadi ten donya wong apik karo wong elek dicampur. Kaya ngeten niki, ngelumpuk iki ana sing apik, ana sing elek. Malah umpama jujur-jujuran diitung sing apik karo sing elek luwih akeh sing elek. Wong njawab dhewe kuwi sing elek. Lha Gusti Allah janji umpama menungso sak donya niki wis dadi wong apik kabeh, Gusti Allah tetep gawe wong elek. Kenging napa? Sebab donya niki butuh wong elek. Kangge napa? Lho, kangge nerangke agama supaya cetha, kangge jelaske agama supaya cetha, niku kudu ana wong elek. Kudu ana wong apik ya kudu ana wong elek. Yen ora ana wong elek, piye le nerangke agama? Tibake kula sampean iki butuh wong elek. Kangge napa? Kangge praktek. Lho, kula sampean rak pengin disayangi Gusti Allah nggih napa nggih? Pengen dicintai Allah nggih napa nggih? Nah, yen pengen disayangi Allah syaratnya kudu dadi wong apik. Lah wong apik niku sinten? Wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Man ahsana man asaahu. Wong sing iso ngapiki wong elek niku diarani wong apik. Mulane kula sampean butuh wong elek. Wong niku diarani apik sebab ana sing
wong niku ketok kualitas api yen niso ngapi i wong elek. Mulane wong ngapi ini yo butuh wong elek. Mulane tonggomu kok elek, alhamdulillah kena nggo praktek. Tunggale guru niku ra butuh bocah bodoh to. Nggo praktek. Guru ketok kualitas gurune yen iso minterke bocah bodoh. Ana bocah asale bodoh diulang terus dadi pinter. Wah, ketok kualitas e gurune iku. Lah saiki aneh. Kata sekolahan-sekolahan favorit unggulan ora gelem nrimo bocah bodoh. Sing diterima mung sing pinter-pinter tok. Padahal sekolah dibentuk itu tujuannya nggo minterke bocah bodoh. Lha iki bocah bodoh kok ora diterima iki lho. Sing keplok iki mergo rumangsa bodoh. Lu sekolahan ora gelem nrimo bocah bodho padha karo ana bangunan rumah sakit ditulisi hanya menerima pasien orang-orang sehat. Halo. Nggih padha kalih dokter niku lho, dokter niku lak butuh wong lara to. Mergo dokter ketok kualitase nek iso maraske wong lara. Mula dokter ditekani wong lara orang ngira nesu. Ditekani wong lara ya mengsem dokter e, monggo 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 pinara, pinara. Kok dangu mboten mriki. Gerah napa? Ngono. Ora ono dokter ditekani wong lara kok nesu. Nek waras ora tau mrene. Bareng lara demek-demek rene, kelakuanmu ora bener. Mboten nenten maringi obat nggih. Api mboten. Niki Bu obate diunjuk nggih sing rutin sedinten ping 3. Mangke yen obate telas kok tasik dereng saras, jenengan tindak mriki meleh. Ngono. Ora ana dokter maringi obat pasien kok nyoh iki obat terakhir iki.